Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Nur Aisyah saking kelas sedasa akuntansi kalih. Nomor absen 24. Badhe maosaken sinopsis cerita Bima Bungkus. Bima Bungkus. Cerita Bima Bungkus diwiwiti saka cerita sedihé Prabu Pandhu lan Dewi Kunti. Kang laire putrane nomor 2 awujud bungkus. Keadaan kaya kuwi gawe sedihé Prabu Pandhu lan Dewi Kunti. Saengga mutus Arjuna supaya nemoni Begawan Abiyasa. Sanalika iku, Arjuna ngadhep sowan marang simbahe Begawan Abiyasa. Dheweke matur bab sedihé Rama. Begawan Abiyasa tindak ing Astina. Dheweke mutus Prabu Pandhu lan Dewi Kunti supaya buah Bima Bungkus ing tengah alas Setra Gandamayit. Anane Bima ing tengah alas didadekake kesempatan marang Kurawa. Pihak Kurawa etok-etok bedah Bungkus, padahal mung pengen nyelakani si Bungkus. Bima sing asline kesatriya, dadi Kurawa ora iso nyelakani si Bima. Bathara Guru mutus Gajasena turun ing bumi bantu bedah Bungkus. Nalika Bungkus bedah, dadi perang antara Gajasena lan Bima. Gajasena dibanting lan mati. Gading Gajasena dadi senjata kuku Bima. Lan kesaktian Gajasena pindah ing Bima kabeh. Sawise iku Dewi Umayi maringi sandangan marang Bima. Sawise Bima mari, Bima bingung marang jati dirine kuwi putrane sapa. Banjur ketemu Semar, sing jelas iku Bima putrane Prabu Pandhu lan Dewi Kunti. Mula iku Bima duweni jeneng Bathara Sena.